Parabéns tá ganhando de Tica Shakrila Uzi Soma. Semangat aku pokoke ngene iki. Lah kok iso semangat mergone apa? Lagi iso dijak. Lah jenengan ra tau iso apa? Ya alhamdulillah, alhamdulillah iso melu kanca-kanca saka Shakrila lho. Iya. Latihan mbok batalke nopo? Latihan dibatalke apa ora tau dijak. Ngene lho. Salam. Sadereke ngaturaken wilujeng dalu dumateng bapak-bapak kang kinurmatan. Ibu-ibu, nje, lu jeng lelenggan ganti sekeco, sinambi midang ngetakan campur sari Shakrila, nijil saking kembus itu dati masara. Nah, kalian ngaturan ngerapi pasugatan yang ngasapun kacau mawis. Pasugatan apa niku mas? Dahar sop. Sop dan sega. Dikokoi, wah seger. Nah, ya. Seger, seger ya. Seger ya dik ya, seger. Wah cocok, ada nih obo ini udan ya tak. Lahir. Nggih, niki kalau wau kalajengan saking Mbah Manten nyuwun kalajeng nggih saking Mbah Senen. Mbah nyen. Sin panjenengan kang ngersakaken sinom nyamat, Mbah. Mbok bilih kersa duet kalih kula, Mbah. Nggih, gelem banget. Tak estu nggih, gantian mengke. Wah, nah, cedhek wong wedok seneng jare. Santri. Nggih. Lah kula niku mboten tadi kira jaluk duit gitu terus gampang jare. Lelah nggih. Jenengan iki piyaine berarti peka nggih. Nggih. Sehat nggih Mbah Kakung. Alhamdulillah. Areng asmo Mbah Kakung sinten? Mbah Senen. Mbah Senen. Walah nggih. Mbah Manten. Alhamdulillah. Pinaringan sehat, panjang umur. Amin. Langgeh toh, kok tasih ketinggal nem ngoten niku jamune napa mbah? Tolak larat cido sugih. Ah, emang betul mantuk mawon nek nu. Piyayo. Alah jabang bayi. Mangga jenengan ingkang minum kula ingkang nyendhaki kemawon. Jos iki. Suarane wis geri. Kari koso san. Podo manismu kang Yeah.
ngagem para tamu kakung Sa Putri tak jikuke sing alus dhisik. Nggih. Mrene bar aku woyo-woyo ora apa-apa. Tangga oke. Tar tam tu tak tuh roti pokoknya amor pesindian ini penyanyi ini penak. Nah, nggih rabuk jiwa nggih, Kong. Awet timur nggih, Kong. Nggih. Awet timur. Lumampah tanpa limo anggen iso nyukupi butuhe kok. Ladalah alah. Monggae tenan si kucing man, Mas. Oke, Mbak Kakung, siap. Monggo njenengan kelaske. Neng matian neng jolo niti sanes niku I'm
kageme sing nduwe omahe senengane ninggal katresnan. Oh nggih. Sak menika mbok menawi gantos napa mboten? Mboten. Lagi bisa ro gantos. Ah, terus ngono. Aku iki ro wong tidur seneng asli. Andani mang beto mantuk. Ngeten niki tetep. Ngeten niki pun enten keterangan julukane punan. Apa? DMB. Apa kuwi? Dereng manak babar blas, Pak. Nggih, menak mentes e Bangkok ngeten niki. Padahal ninggal katresnan terus monggo, Pak. Panjenengane sing gadah dalmel niki, senengane niku monggo. Nika ginarep langgam napa sragen, Mbah Kakung? Langgam terus sragen. Oke. Alright. Separuh langgam separuh sragen. Saiki ya ini sragen arep. Woyo. Oke. Siap. Woyo karo golek duit engko. Golek duit. Sakril. Nangis
Sepur kelinci. Oke. Kang pun di sepur kelinci ini ki? Semua kabeh. Aja lali bawa leher.